Kon niku hebat di. Wis isok mateni Sarip. Saiki warungku gak ono sing rusui maneh. Dadi aku iso sogeh di ngene. Ya, Bang. Sing jenenge Sarip wis tak pateni, Bang. Kon gak usah wedi. Nek ono apa-apa, engko ngomong aku. Beres. Nang daerah tambah oso kene, gak ono sing sekti sak liyane Paidi, Bang. Pancen percaya aku di. Bang, anakmu si Mina iku nanti? Minah, waduh. Yo, biasae ngedoli ya meneh gak ono. Mau esuk iku tak kongkon nduk pasar. Sampai saiki kok durung balik arek. Siapa iki? Sampean digoleki Cak Sarep. Suarane sapa, Mbak? Cak Paidi. Ote-ote stok piro, Bang? Sitok matus iki. Tuku seprapat gak oleh, Bang? Seprapat. Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarep. Engko nek wis ketemu, ate ditokno. Ustaz, Pak. Ya Allah, Pak. Ustaz. Kon niku lho sambet setan ngendi? Iki lho, Pak. Aku ngapalne pesene Cak Sarep. Sarip. Iya, Pak. Lah, kon kok ngomong sorap Sarip. Sing jenenge Sarip iku tak pateni nah. Kok kon ngomong sorap Sarip iku opo sih? Berarti piye to, Cak? Lah wong aku kepethuk ning pasar kok. Malah ditepesen kanggo Cak Paidi. Kok pesen-pesen barang? Iya, Cak. Ngene Cak pesene. Cak Sarep. Sampean Nah. Sing pesen niku sapa? Cak Sarep. Lah sing dipeseni? Cak Paidi, Pak. Lagi kok Cak Sarip. Kon iki opo sih nek? Aku Kon lali. goblok dipek dhewe nah. Lali aku, Pak. Ayo goblok Ngene. anakmu, Bang. Ngene Cak pesane. Cak Paidi. Cak Paidi. Sampean digoleki Cak Sarep. Cak Sarip. Engko nek wis ketemu, ate ditokno usus ndika. Wis bali oti. Bang, Ususe sapa iki? anakmu iku mbojok. Jenenge Sarip kuwi sak pateni. Kok sok nang pasar kepethuk iki opo sih? Minah iki gak mungkin lek ngapusi. Cak Sarep. Pesen kono. Wis Wis kok, Cak. Wis tak sampekno ning Cak Paidi. merongos di wedi. Order we. Kok nangis? Wis merongos. Sok iki wis. Bang, Grah iki wis. Bang. Bang, Iya rep, apa rep? pesen kopi, Bang. Kopi rep. Ya. Lagi pahit rep. Sing lagi, Bang. Lagi rep. Bang, kon niku nek dodolan aja ngawur, Bang. Ngedoli wong iku ndelok-ndelok sapa sing tuku, Bang. Nek sing tuku aku pesen kopi ngene, Bang ya. Wis pantese kopine sak sendok, gulane 3 sendok, Bang. Tapi nek sing pesen iku maling, Bang. Jupone banyu kobokan, Bang. Banyu kobok Cek diombe. Bang, aku pesen mangan, Bang. Apa rep? Iki. Ndok dadar. Ndok dadar. Bang, kau nek dodolan sing bener, Bang. Nek aku sing pesen sego, Bang. Pantes iwake ayam karo ndok dadar, Bang. Tapi nek sing pesen kusir dokar, Bang. Jukukno dedek karo suket. Cek dibadok, Bang. Hep, Wes, geger iki wes. kon aja kurang ajar. Geger iki, perang iki. Wes, remuk iki. Kon gak kapok ah. Tak gepok cengelmu nganggo jagang baceman. Di, Remuk iki, geger iki. ketuaanmu gak ono rasane, Di. Geger. Kayak jamu semut, Di. Wes, remuk iki Rep. warungku kok. Kon ngerti? Ote-ote. Lho, Kon iki. iki. Beduk. Lho. Eman rek. Bang, kon ngapakno iku? Ditoto di. Mbok menawa sik payu di. 500 di iki di. 500 iki di. Di. Kau niku malah nemen, Di. Kau niku kaya iki. Lah. Ayo iki lho, Di. Kamu cukup, Bang. Cemet di. Gak kena di. Rugi aku di. Kon aja ngaku jagoan, Rek. Lho. Kon ngerti iki? Gampang aku ngomong iki. Kon iki kayak iki lho. Gak ono apa-apa, Jagoan, Di. Di. Gak ono apa-apa nih kon iki. Jagoan gak ngono, Di. Jagoan ngene, Di.
Gak cacak paidi loro, gak cacak paidi loro. Karmono. Sing jenenge jagoan gak ngono, Cak. Ngene yo, sing jenenge jagoan iki lho. Lho, jenenge jagoan iki. Gagal aku, Cak. Ora kemarung ngene iki. Bang. Nek gak pengen daganganmu remuk kabeh, ring kesono. Minggir, Bang. Rep. Nek nyawang kelakuanmu koyo ngono iku, Rep. Anjene kon iku maling, Rep. Di. Aku maling gak sembarang maling, Di. Bondone sapa sing tak maling? Antek-antek londo, Di. Kanggo sapa, Di? Gak kanggo aku dhewe. Kanggo wong-wong cilik, Di. Rep, sing jenenge maling, ya tetep maling, Rep. Jangkrikmu dhewe, Rep. Omonganmu gawe kupingku panas, Di. Rep, nek kon ngajak gegeran, ojo nang kene. Ayo, golek papan sing jembar, Rep. Tanteni kon, Rep. Di. Gak ning kono, gak ning kene. Gak saiki, gak sesuk. Tak pateni kon. Kok saiki ora wae. Apa kon gak ngerti? Mantri polisi Jatmiko. Ya, Ben kon gak manut. Tak pateni kok mati. Aja, Rep.